Mugianto berkahing wiji
Tole Muhammad Sofi. Thank you.
jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ada bekal lagi kuke. Fuck.
Der. Ora. Aja ana. Thank you.
Dhumateng panjenenganipun para tamu paling ginipun keluarga ageng kathah pisang Sutrisno kasuwun gilir gumanti foto sinarengan dhumateng pinanganten saripin saking panjenenganipun kadang genduk rejo guyangan godhong grobogan kasuwun gilir gumanti foto sinarengan pinanganten saripin.